Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsudi ing reh budaya karana luring budaya dadya ukuraning jiwa Jawi. Kula nuwun Bapak Ustadz Alimin ingkang satuhu kula bekteni. Kula dipun resaya dening Bapak Wagiman Ibu Sukarti masrahaken upacaraning paningset badhe penganten jaler. Pun Bagus Rudi Kurniawan. Sepisan kula ngaturaken agunging panuwun awit donga pangestu panjenengan. Lampah kula sapangiring saking padekan Bonglet Jenawi. Dumugi ing mundu gedhong Karangnyar ngriki hamanggih rahayu wilujeng sepen ing pambeng. Boten kesupen salam wilujeng saking Bapak Wagiman sekalian. Mugi kaaturna dumateng Ibu Ngatmini sakaluwarga. Bakune lampah ing ngajeng sampun kula aturaken reh dene samukawis upakarti sampun kula bekta pramila. Kula pasrahaken dumateng panjenengan. Pamintanipun Bapak Wagiman Ibu Sukarti sanadyan sedaya menika sakalangkung sumapala. Mugi katampiya kanthi renaning penggalih. Awit sedaya upakarti mengku suraos ingkang lebet. Ringkesipun sedya utami mugi lestantuna anggenipun sumedya bepisanan. Dene wonten ingkang ngadamel mboten sarjuning panggalih nyuwun tingagunging pangsama. Bapak Ustadz Alimin ingkang satuhu winantu ing pakurmatan. Wondene peprincenipun upakarti paningset dalah abon-abon jangkep sak pangiripun sanggan majmuan. Nun inggih. Sedahayu, Redana Aji, Buga, Wastra, Jenian saha Pesingan. Pramila ing mangke saged katalitya mugi mboten wonten cewetipun. Cekap semanten atur pasrah saking kula wonten lepating atur ingkang kiraos kirang tep tata basa Subasita ingkang nalisir saking paugraning kautamen kula nyuwun tingagunging pangsama. Wasana mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekak aos cetha wijang wijining pangandika.